Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu tasi'atu wal arba'un. Utai maqalah kang kaping 9 wal arba'un lan 40. Iku an ba'dil hukama'i saking sebagiane pira-pira ahli hikmah, ahli ilmu fikih. Utai maqalah kang kaping 9 lan 40 iku an ba'dil hukama'i saking wong-wong sing sebagian wong-wong sing ahli fikih. Radhiyallahu anhu. Utayana dawuh ngene rupane dawuh ba'dul hukama man arafa wa lam yakun lahu ma'al khalqi ladzah. Man tesapani wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah. Wong sing kenal Allah taala lam yakun mongko ora ana iku lahu kediman apa ma'al khalqi sertane makhluk. Apa ladzatun apa enak. Wong sing kenal pangeran tenan mesti ambek makhluk liyane iku aneh. Aneh iku maknane ra enak. Ono wong seneng jagongan ya alamat to. Mak kiai kok seneng tamu ya alamat. Ya alamat apa ora aku ora usah. Alamat ya alamat. Ya, tapi ora usah suudon iso wae seneng tamu, seneng kinawa. Sing elek nak seneng duwihe ngono kuwi. Li annahu krana sak temene man sing arafa wa iku lam yuhibba iku mesti ora seneng sapa man arafa wa ghairu wa ing liyane Allah taala. Wa man desapar wong arafa iku kenal sapa man ad-dunya ing dunya. Ngerti bi annaha lan sak temene dunya faniyatun rusak. Lam yakun mongko ora ana iku lahu kediman fiya ing dalam dunya apa rohbatun apa seneng. Wong sing ngerti dunya iku bakal entek, bakal rusak. Iku wis ra iso seneng tenanan. Balik taro balik milih sapa man adaro ing omah al-baqiyata ingkang abadi. Wa amilalan nglakoni sapa man laha krana ad-daril akhirah. Wa man tesapane wong arafa iku kenal sapa man adillah ing adile Allah taala. Lam yataqaddam mongko ora bakal maju, manane maju ngadepi ilahi maring man sapa al-khosma'u pira-pira musuhe. Elam yubilu tegese ora padha madhep sapa khosma alih ing atase man. Mergo li anahu krana sak man sing arafa adillah qad taraka iku teman-teman ninggal sapa man, ninggal al-khusumata ing percekcokan atau perpaduan. Mesti ngaten nggih, wong sing yakin nek Allah iku adil, iku ora bakal musuhe iku marani dekne. Mergo dekne dari awal wis nyerah wis pek-pekan ngono. Ora diadili pangeran. Akhire musuhe ora nuntut wong dikai. Anak dadi wali lakoni gitu. Jadi siji nak kenal Allah iku ora seneng makhluk. Jadi aku seneng kowe iku mergo diutus Allah seneng. Seneng nak kowe wong ngaji, tapi ora seneng kowe mergo kowe iku kriminal gitu. Jadi mergo Allah ngutus wong alim kudu seneng santrine. Allah ngutus santri seneng kiai. Ini wis ngono to, ana masalah makhluk-makhluk, ana jasa sosial, ana servis sosial, omongane LSM aneh-aneh. Waman arafat dunya lam yakun fiha rohba. Wong sing seneng dunya iku mesti rapati seneng. Kok ngerti nak dunya iku bakal rusak. Wani masyhur wonten tiyang sufi ketemu kancane gawe omah. Omahe ditotos, jare sufi, kowe apa noto omah. Oh pangerane direncana no kanjur donya kowe malah direncana noto. Tapi ora makom, ngono iku ora makom. Pokoke ngaji yo nek ora usah dilakoni to. Lakoni ora gak bojomu. Ya wong sufi iku liwat ketemu kancane bangun omah. Takoki iki bangun apa bangun omah. Dalam rencana Allah iku donya ape dihancur kok malah kok. Nah sing urung di omah apik anggap aja sufi ya. Nah omah kadung api, anggap aja kadung. Jadi makom-makom wali-wali, dia rasa melok-melok, pokoknya ngaji, no? Ngaji itu ben roh itu ben lumayan, orang kudu iso nglakoni. Makomnya rada di wali-wali. Lam yubilu alaihi li annahu qad tarakal khusumah. Kama qala qala dawu sapa al-Hasanu, sapa Hasan Basri rahimahullah man arafa wa ahabba wa man arafa dunya kariha. Man desapane wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah ahabba mengko mesti seneng sapa wong ing Allah. Wong kenal Allah tambah seneng. Tapi wa man desapane wong arafa ngerti sapa man ad-dunya ing dunya kariha mengko mesti gedeng sapa wong ing dunya. Apa kowe tambah roh dunya tambah oke, wae wis sawali blas. Dunia paling nemen itu bukan duit kang pangkat, nak duit ijek sepele. Wong wedok ijek sepele, paling parah itu pangkat. Mereka nak misalnya orang seneng wong wedok, paling banter. Ini bayang wong soleh, kau bayang si rasul. Paling banter itu wayo. Wayo itu nak hujar-hujari terus, sesuai ya pegatan. Kau wayonya pegatan.
Tapi nak seneng pangkat, itu seneng memperbudak orang lain, seneng mengatur pikiran orang lain, seneng membolak-balikan hatinya orang lain. Sehingga hisabnya itu lebih berat. Hisabnya itu lebih berat. Karena dia memimpin orang lain dan logikanya bolak-balik. Misalnya, saya di partai yang mayoritas itu fasik. Karena saya orang alim, bisa saja membolak-balikkan pikiran. Nak partai wis bener, yo keben. Nak aku neng kono ora nguyai segoro, tapi ki partai ra bener, butuh pembina. Yo aku iku. Wong mulai rubah. Wih, masuk akal juga. Paham? Utawa kowe wong pinter ning partai sing wis bener. Yo dia alasan, wong bener, yo mesti panggonane bener. Utek bolak wae kowe. Artinya kalau kamu tidak tanggung jawab ning Allah itu lebih Ono wong seneng di santri akeh, alasane ben manfaati wong akeh. Ono sing ra seneng di santri, alasane wedi riya, wedi ujug. Mimpin orang itu ruwet. Tapi kalau dia punya pilihan, kemudian dia yakin bertanggung jawab dengan kersane Allah, nggih monggo. Tapi yo nomor satu dia membayangkan wani tanggung jawab dengan kersane Allah Subhanahu wa taala. Titik. Selain itu tak itu bisa dibolak-balik. Ya wow, karena kebenaran Allah Ta'ala itu kita tidak pernah tahu. Sing hakikat itu tidak pernah. Misalnya nyata anak santri nanti tuwek ning pondok, alasannya ngitmai pondok. Oke, ngitmai pondok itu baik. Tapi di saat yang sama mungkin dua ibu sing wis rental, sing butuh bantuan santri tadi. Iso wae Allah bahasakno ngene. Ya Allah, demi ning pondok dadi pengurus wae, ngembaro boke kepleset ning omah ngetokno wedhus dhewe isa-isa. Jadi statusnya dia tidak ngitmai pondok tapi membiarkan ibunya beraktivitas sendiri. Nah, atau sebaliknya. Ketika santri tadi yang manfaat di pondok nuruti ibu, iso wae ibu salahno pangeran. Demi egonya ibunya, anaknya tidak berkembang. Kita tidak pernah tahu dalam hal-hal kebaikan. Makanya ada pepatah di ilmu tasawuf, tersesat di jalan yang terang. Maksudnya tersesat di jalan yang terang. Sama-sama kebaikan, tapi menimangnya itu ya tidak gampang. Menimbangnya juga ada. Misalnya saya sekarang ngajar di Jogja, ibu saya sudah sepuh. Dan kalau saya pindah itu mesti berat. Tapi agar saya bilang mau ngajar ya oleh sesuai. Ya sudah, status saya mungkin di sini ngajar. Dan saya mesti pamit. Karena tadi ketika meninggalkan seorang ibu yang sudah sepuh, status kita ini jangan-jangan tidak mubalik peninggal ibu. Kemudian ada demi pidato, saya mulai nunggu ibu rantok, izin tuh uang, malah perkara bisa. Yo cuma kritik uang, yo cuma rapi. Ngasih kan iki wis gampang ya, Pak. Penting umat ra jelas itu. Mulane kena di umat medhit itu sing syukur, iku marai ikhlas. Kene umat lomo iku marai tobat. Tapi nak di umat lomo, ya sing syukur iku nunjukno wong alim kerumat. Jadi delok APKP. Nah, nak di umat medhit alhamdulillah dadekno kula ra toma. Nak di umat lomo alhamdulillah Gusti ternyata wong alim ya mesti ana sing kerumat. Ya kok nak semakom ngono wali ya. Tapi nak orang ngono ora usah daftar. Sabet apa? Tak terangno nggih. Memang berat. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi, Uwais Al-Qarni itu menangi kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan kanjeng Nabi. Nangis. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasulullah. Tapi setiap pamit ibu egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni ku egois, pol egois. Lecong, dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman, Kila di Irak ya, Yaman lah ya, itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau pokoknya kawasan situ. Pokoknya aduh. Ibu ora bareng, mau nangis masalah. Ibu nak pengen ditinjau gendong, orang mau jauh nuntut gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa be ajarane Nabi. Piye ngapi ibu itu ajarane kanjeng Nabi. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Iku gati ning ibu. Kabeh kancane tanggane do sowan Uwais Al-Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, "Ya Umar,
Khairul Qurun Uwais Al-Qarni sampeyan periode terbaik ana umatku jenenge Uwais. Kowe nak ketemu njaluk donga. Jari Umar, kalau ketemu dekne alamatnya nopo, dekne itu tahu dia penyakit baros, yuk ngilangi pangeran terus dilangi kabeh, ilah mau diadirkan kecuali sak koin. Kau pangeran itu senengannya kayak iling-iling, anak hilang belas sawangannya kok nanti penyakit. Nak wong soleh kok berpenyakit sawangannya kok dungane ramanti. Jadi kau pangeran, lalu kau pulau barang itu salah no, pulau nu nak dungo manti. Tapi kalau itu dungo kadang ramanti, termasuk dungo anu kesuge ramanti. Mereka nak mandi, kok berarti aku tidak tanggung jawab pangeranku gara-gara aku dungo anu suge saya ini katut wedu kan, itu salah kan. Lalu kalau seneng nak ramanti, mesti over, nak kayak mandi suge, over tak jamin. Ya orang ono ya. Terus wongnya itu minta matanya biru, pokoknya disifati bi Nabi. Orangnya dulu hidup di Koren. Sekarang hidup di sini. Makanya saat tadi ngeper ya, Yaman dan Irak. Memang kalau dalam tradisi bahasa Arab itu misalnya saya Mahfud Atur Musi Sumal Makki, berarti lahirnya di Termas tapi hidup dan matinya di Mekah. Jadi itu memang ada aturan. Surah sami kerwono kedua. Tapi ini kan disiplin ilmu, makanya saya utarakan. Ibnu Hajar Al-Madani Sumal Makki dulu kelahirannya di daerah sana, tapi kemudian hidup di. Memang itu ada aturannya dalam ilmu nasab. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi. Tapi malah dipuji Nabi, orang terbaik di era tabi'in adalah Uwais Al-Qarni. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar, kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Singkat cerita, ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, saya ulang lagi, ketika Umar jadi Amirul Mukminin, tentu Rasulullah sudah wafat. Sudah intakola ila rofiqil ala, kalau dalam bahasa resmi orang-orang soleh itu nggak boleh membahasakan Nabi mati, tapi istilahnya intakola ila rofiqil ala. Jadi Nabi sudah dipindah di alam yang lebih tinggi. Karena kita tidak boleh berkeyakinan Nabi itu meninggal. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kalau mati syahid saja biasa berstatus ahya, apalagi Nabi. Tapi kue barang ini Nabi meninggal ya sawah, bahkan maulid dong ini Nabi meninggal ya sawah. Aku kadang ya nangis ya, nak balik kue keliru menaik mati. Tapi orang balik guys dan uni ini paham ya. Tapi kita yang punya tradisi ulama bahasa itu tidak boleh salah, paham ya. Tapi kepengen bendaran ulama melok bahasane ulama. Nabi bisa apa? Intakola ila rafiqil orang lali. Latihan ngalim kepleset. Panjang KW no. Tetapi memang enggak boleh. Saiki wong mati syahid biasa wae ora oleh darani mati. Ora oleh, larangane pangeran jelas wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat. Man enggak boleh membahasakan bahwa mereka itu amwat. Bal ahya'un inda rabbihim. Faida kana syahid min awamin nasila yuqalu mayyit fa kaifa taqulu fi rasulillah annahu mayyit. Nak syahid biasa wae ora oleh barani mayyit. Iki Rasulullah barani mayyit. Mulane bahasane napa? Intaqala ila rafiqil. Utawa wafat. Lah wafat itu sedengan. Mergo manane wafat iku nuhoni. Nuhoni iku wis sesuai waktu. Mulane darane wong mati iku tufiya. Ini wafat itu jatah waktunya sudah wafat, sudah pas. Ini disebut mati ku wafat. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsikul lati qata 'alaiha al-mauta wa yursilul ukhra. Ben ngalim ben ono bedane ngaji aku yo ayo berarti malah kan agak alim ya bebo. Kon niru wong alim yo karo kan. Jare nek iso saleh niru wong saleh. Saiki nek ora alim yo niru. Tapi lucunya nak niru wong alim dagem lete kok. Tak baleni ya, nek ora iso saleh kan niru saleh. Niru wong saleh iku ibadah. Mesti nek ora niru nek ora alim yo niru wong alim. Niru pedene. Tapi aku yakin ra kuat suwe mesti. Karena mesti blinger. Ketika Nabi sudah wafat atau intaqala ila rafiqil ala. Nah, kowe ra iso bantah kula misalnya, tapi Gus di Quran istilahnya itu afa imata. Itu beda. Quran itu dawuh Allah itu di atas Rasulullah sehingga enggak perlu sopan. Pangeran niku atasane Kanjeng Nabi. Dadi nyeluk Nabi ya Muhammad. Kok niru-niru muni ya Muhammad. Anut Allah ya bocah gebleke. Ya masa bangun dibela aku ya bahan.
Lagi ngundang aku kowe kualat ngawur. Bocah kok aja. Yo kabeh kok aturan, bocah kok ora iso mikir. Lha wong-wong firqah saiki yo ngono, ora oleh muni Sayyidina Muhammad kok nabi nglarang latu sayyiduni kabeh wong yo nglarang umate sopan berlebihan. Tapi umate yo tetep dulu Nabi itu melarang kalau ada beliau liwat itu sahabat berdiri, Nabi yang melarang la taqumu kama taqumu la ajim. Kowe nek ketemu aku aja ngadeg koyo wong ajam. Tapi sahabatnya tetep sesuai Nabi yo kaku ati ngoroi sesuai tibarno. Nah, ketika pada akhirnya Nabi ngembarno itu qaidah usul fikih mengatakan imtitsalul awamir muqaddam apa sulukul adab muqaddamun alam tisalil awamir. Jogo adab itu didhisikno dibanding nuruti perintah. Mas yo Mbah Mun ki sering misalnya hak kena rene iku ora usah salam misalnya. Sakarepmu kapan wae. Tapi Tito tetap jaga jarak ketika waktu kailula atau waktu sibuk. Ya kabeh. Lah makanya ana kok edan jaga adab didhisikno ngalahno perintah. Ya kabeh nabi, Mas aku yo sering ngomong mbek Rugen kan tapi ambek aku biasa wae. Tapi Rugen tetep sopan, ngono mau yo dilo, bebo tenan. Gak penting tenan ora penting. Zaman akhir butuh tenan barang ora penting. Sing gue tok wis cukup. Aku pokoknya nama masalah ngadepi wong tak nurut Imam Syafi'i. Jos tenan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i disewani wong loro. Sing sitok ku sop. Loro-lorone sopan kan ning ngarepe sopan. Bareng mulai sing sitok ngrasane sapi jebule ngene-ngene. Pokoke ngomongnya ngene sapi, jari sapa alim alama jebule kelakuane ngene-ngene. Terus sing sitok itu cerita ning Imam Syafi'i. Ya Imam anak kula nu kecewa mbek tiang niku wau. Nak teng arepe jenengan ndi lho. Kok ning bareng ning jopo ngrasani jenengan serah nabi. Tapi Imam Syafi'i, lah iya berarti aku hebat, aku wibawa. Maksudnya ning arepku rawani. Dadi diadepi enteng itu Imam Syafi'i. Berarti dekne pengecut, ning arepku rawani ning guri. Dadi aku hebat, iku wibawa. Nanti sing gedeng rawani ngetokno gedenge. Dadi Imam Syafi'i cok wong gampange syukur. Yo ora dijero-jerokno. Wong iku piye gak? Lah iya berarti aku hebat, jeneng ulama ibu bawa ini. Ada tahu menang ya dari model kan di apa itu. Wah nak bojomu kok nurut bariku balik lo berarti kan dibawa. Soalnya uripku cari Imam Syafi'i genteng ya. Jos Imam Syafi'i masalah dunia itu dianggap. Mulane kula gak tahu tak kok apa sing do ngaji aku nengguri toat cek toat cek. Nyatane ning Arab dhewe maknane yo wis kok repot. Senengane kok mikir sing sangger husnudzon nak wis nganti maknani berarti wong bingung nak wis utawa wong tenanan belajar kemungkinane loro niku utawa nganggur berarti kegiatan pokoke jadi ulama-ulama di sini nganggep dunia iku do sepele saiki ora dunia iku ditata di umat kok ana sing ra ngaji ono apa ora ngaji apa katut kiai iki ono kiai pikir tek iki kok ora ono pangeran. Ini ngaji demi pangeran lah dul ngaji kok ngono-ngononan ngaji yo. Aneh-aneh. Wong ora ora pangeran beres. Tutup betul. Sembrono. Bukan wis malah enak wiridan apa dewi aneh kamar malah ra kangelan. Ado-ado karo Jogja. Aduh ora karuan. Lah kula kembali mulang teng sarang. Jumat injing ngantos jam 4 mucal teng Kudus. Mbode buyut kula di Menara, padha damaran. Jam 4 itu saya masih di Kudus. Terus jam 5 travel saya itu jam 5 dari Pati. Terus ke Pati. Jam 5 naik travel ke sini. Ya saya umat ini serah perlu ditakokno. Aku mau ngundang Bang Syafi'i. Ya aku bawa jadi ning arepku gak wani. Enteng itu apa? Imam Syafi'i nanya antokno wong iku koyo bunga sing berduri. Dari jare Imam Syafi'i, wong iku apike kadang apike mau didelok. Koyo bunga mawar sing berduri. Yaiku lamsun ida nazarta nambut delok iku halus tapi engko syaukun ida lamista tapi ri nambut cedhek. Kadang manusia ku kliru wong apike tangga apike wong liya mesti delok kok. Nah sawang sinawang apik kabeh husnuzon kabeh. Lah kowe kadang milih akrab mbek wong sing mbek pangeran wis didesain ri ya krasa. Kowe ngrasa akrab utang bareng ra oleh gremeng jare akrab tak utangi ra. Sing ngongkon nyekel iku sapa mawar iku didelok blok goblok. Aja dicekel. Cekel yo perih wong ana. Tapi ku ilmune. Dadi nek pantes didelok yo delok. Ora perlu
Aku lho mbek bupati akrab mbek gubernur, tapi aku ora pantese dicekel apa didelok ya. Ya tak takoki, Pak iki jenis sing piye iki? Jenisnya dicekel ya dicekel, jenisnya didelok ya. Delok iki. Ini mulane ngaji ben utekku bener. Nah kita ini kadang berlebihan ngelola umat ini dianggap ya didelok ya dicekel. Lho wong itu urusan dhewe-dhewe. Ayo jajal umatku sing bojone rayu lah. Wis semono sing ayu. Dia baturi aku turu be aku mpung ning Yogyakarta. Ya ana sing mikir, waduh wayahe. Ya kan gremeng. Sing ana bojone elek ora tak hitung. Ngamale gampang. Artinya barang apik wae ganggu. Pas bojone arep-arep sing lanang turu ning omah, pas sing lanang kon batu iki. Itu kan masalah. Dan saya merasa engko nang dolen. Mulane golek wong sing bojone wae ra gelem. Lah iku. Oh, sing kuwi sapa ra ros ra iso moga. Aku aman apa? Wes tak terusno cerita Wes Al-Qarni. Wes Al-Qarni singkat cerita, sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rafiq. Nah wafat masih bagus. Intaqala ila rafiqil a'la. Niku mboten kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten? Uwais pasti ditanya, hal fikum Uwais Al-Qarni? Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takok. Lima daya Amirul Mukminin, kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo? Uwais Al-Qarni ku gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi aja tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari bitih-bitih itu semacam pelonco, kerai ning nggone zabal-zabal itu cara mriki kados ini. Kotoran apa jenenge? Sing dibebuan tleteng itu. Tempat sampah, di sana tempat sampah. Apa? Sing guri omah dibebuan kotoran macam-macam, tapi ora di sana tempat sampah. Mas bala cara bahasa Arab. Jogangan ya jogangan, usah orang tempat sama. Kau tahu sugar juga. Lama mau tempat sama. Rapo. Tempat sampai wong mapan. Om aku ora ono. Tempat sampai wong engke-engke, mun saiki ono sampah organik to. Kaca apa nih? Kertas wong engke-engke ngono. Dianggap wong gendeng. Lah dekne dadi wali kutub terbaik di era tabi'in iku amale ngeten nak mbok iki. Dekne misale di beras 1 kilo tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetep rugi nih rugi. Rugi. Wis ora bakal dadi wali kaya sinten? Paling wali nikah. Iku mesti yang gede anak wedok ya. Lan kula niku mulane nek sing anak wedok ngaku wali yo duwe anak apa? Wali nikah maksudnya. Dia itu amalan yang ngeten niku ngono. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini. Dia kok jadi beras 1 kilo. Bengi iku dintekno. Kok duwe karek 100.000 ya dintekno. Alasannya, Gusti saya ndak ikut tanggung jawab dan ndak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan jenengan nyalano kula mergo kula di beras kok ono wong. Dadi dintekno ben sok ben ra kena hisab. Ono melarat kok ora pakai beras. Kulo ora duwe. Jadi ya dake, artinya ya dake. Nah, akhirnya resiko nopo? Dekne ora wani di klambi loro, kuwatire nek di klambi loro ana wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi ser. Ya mok sitok tok. Akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis, ya ora Jumatan. Mergo dekne pikirane wedi. Lha mulane ngomong Jawa tiru ya. Kowe niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Paham? Soal hasil, lah dene yo mau mangan barang sing diperebutkan. Dagangan senajan toh halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi nek wis didakok ning sampah, artinya yang punya saja ikrot, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau jadi tiru tak bulan balik aja. Lho kene kan cerita wong saleh ora perlu niru kan. Wis penting seneng wong saleh ora perlu niru. Saleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru saleh sing sugih, sedekah kaya Abu Bakar, lha iku tiru. Tapi sugih sik. Padha angel lho asline. Kowe ngidolakno Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syaraté sugih sik. Lho umur-umure sakmene ya abot. Yo ngamale Abu Bakar ning Nabi ku miliat kang ora trimo.
Kalau nanti ngitung sedekah Sayyidina Utsman perang Tabuk itu sekitar 16 miliar. Lah kok ora piye 1000 dinar. Ayo hitung ya. 1000 dinar, sing dinar itu 1000 dinar. Padahal sak dinar 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar sekitar anggapnya 4000 gram. 4000 gram kok gawe 500.000 wis. 2 miliar. Ya. Pokoknya miliar tau sih. Ya nyumbangi Utsman yang perang Tabuk itu sing rupa emas, belum jaran, belum unta itu 1000 dinar. Sak dinare 4,2 gram. Pengno. Jadi bisa seneng Nabi ora usum salam tablet 1 juta 2 juta miliar. Kayak niru ngono. Wah niru kowe Gus, wis sugese. Milih dia pe mangan. Ayo milih. Nak niru Abu Bakar sugese, nak niru Wes Al-Qarni. Mangan apa? Ini sampah. Niru aku yo kudu alim, ayo angel meneh. Ayo niru sapa sih? Yo jadi diri sendiri, berani. Berani jadi diri sendiri, hebat. Jadi saya kejar jargon berani jadi diri sendiri, hebat. Singkat dia itu ilmunya gitu. Pokoknya enggak boleh atau enggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah bisa. Jadi persis Kanjeng Nabi itu angger dalu, badhe sare kok ndek dhuwit sak dinar. Gak iso turu. Mau kamlaku kok tetakoki Aisyah, jenengan ora iso turu. Ning omahku iki ono dhuwit. Dadi kok wong akhire Bilal bebo mlaku-mlaku pokoke akhire ya entuk. Butuhe Nabi kuntek. Akhire niru Nabi bagian iku kan yo ora iso. Wah ya kepengin, lah nirune sing bangsa. Nabi itu isinya ndak satu. Tapi Nabi enggak berani nyimpen dinar, kayak wani niru sing. Senengane kok niru sing enak. Nabi cingkrang kalau cingkrang. Nabi hafal Quran. Ayo nak wani. Lagi sering dibantah. Ada ini kiai kok tidak cingkrang. Tapi aku hafal Quran. Nabi ku hafal Quran. Dia hafal Quran. Angel di. Jadi wong boyo mikir. Jadi ora usah. Lah iya, nek sunah Rasul ora cingkrang tok, termasuk hafal. Ora terima hafal sing gowo. Berarti nak wong rapal Quran yo ora pati anut. Ya tapi aja jero-jero. Lah kono jero-jero nek lha iki maksude ya wis biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan niku wonten sing maca Ibnu Hibban. Nek kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan mergo titike ku ana sing ketitik bak harus ketitik ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang Fadhail Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kayak kalau cerita mergo dzikru sholihin apa tatanazzalul barokat. Ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah apa? Ibnu Hayyan itu ngerti Fadhail Uwais Al-Qarni itu digolek. Digolek itu ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu ning gone Sungai Dajjal. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak. Di Qoran itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana? Irak. Niku mau klambine sitok pas badhe wudu. Senengane pokoke bakar banyu wudu. Dene sedang wudu ya. Terus si Ibnu Hayyan tadi tanya gini, "Anta Uwais Al-Qarni? Apakah kamu Uwais Al-Qarni?" Terus jawab Uwais, "Apa kamu Ibnu Hayyan?" "Iya." "Kok kamu tahu nama saya?" Jadi, "Terus saya sudah tahu kalau kamu mau datang." Gitu. Bos, berarti Uwais Al-Qarni tenan. Maksudnya nak palsu kan gak muka sapa. Nak KW kan gak muka sapa. Ini sampai muka sapa itu berarti asli. Masyhur. Kemudian saya ajak salaman. Iya coba tiru. Nah aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusohifani. Dia menolak, saya ajak. Nah sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunat. Saya sepakat, salaman itu sunat. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau di daerah dijujuk itu tidak mau. Ketika dia ditanya apakah ini haram, tidak. Tapi kamu hina, dilatan ditabek wa fitnatan ditmakbul. Sing derekno nyucup iku ino, sing dicucup nak ra iso jawab atine ujub. Sehingga ada ulama yang menghindari salam.
Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah misalnya kayak kiai debutan ana santri duwe lho nyucup kok mbok dudu-dudono wong. Nah kowe ana sing nyucup ino, sing dicucup ujuk. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunnah. Selagi tidak melahirkan fitnah. Makanya ngaji coba aman. Salaman ku sunnah ngono rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Nah, Mas Al-Qarni itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin. Jadi orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan masuk. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun kadang salaman, kadang buatan bapak, kadang orang santri salaman, kadang buatan. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, ujuk terus, sing sitok arah kuat. Ini catatan. Enggak mau tajak salaman beliau enggak mau. Terus Ibnu Hajar tanya, saya beri ijazah. Jawabnya lucu asal kamu. Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusane wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh. Padahal di era umume wong, tapi nak ngandani kowe iku sing umume wong. Piye gitu. Yo lek ngandani talzam jamaatul muslimin. Tak tertakok. Lah jenengan dhewe kok ngono kuwi aja takok aku ya jangan tak. Lane kula sering nak ngaji kuwi jangan tak aku. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas kaya khusus mboten. Kula iso bayangno, kuwi jeneng ora kuat. Lah kan kuat piye? Wong alimmu berat kan. Bon singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya Was Al-Qarni istaghfir lana Allah. Kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Was Al-Qarni nangis. Gak gelem. Akhirnya Umar ngaku kartu as sing ngongkon aku itu sing itu Kanjeng Nabi. Terus wala budali minta awana ngono yo gelem ra gelem nurut. Ndonga. Menguatnya sekali. Nah, itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam min masyhurin bi barokati mastur. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal, itu ada Kiai Alim di Rembang namanya Kiai Mabrur. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal, ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa. Orang terkenal kerjasama dengan yang tidak. Sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu Was Al-Qarni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu tidak blas, ben nak ana ngradi duit dene ra disalahno pengira. Beras yo dintekno blas, ben kalau malam itu gak ana wong di beras dene ra disalahno. Kowe wani. Oh, ora wani kan. Di beras sak pintale cek wedi. Ya tapi kira usah terus darani Kiai liya sing idhikhar salah nggih boten. Ana ilmune Sayyidina Umar idhikhar, Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah nak ngendikan ngeten, khairu shadaqah makana andhuh rihinan. Api-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin Emat, kula sering ngekeki mangan santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh betul ya soleh dan dia alim. Takjak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras 1 pintal lho, berarti rasa kuwatir sebab iku melarat. Beras kuwi. Karena tadi ada syariatnya, bensin mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Lho. Mergo nak kowe terus bar ngekeki melarat sing mbok kei kan yo sungkan. Nah iku yo ana ilmune, iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure kramate Badullah Salam gurune bapak iku ketika ana wong ngaji hikam kudu keimangan ada sing ragu. Badullah nek iman sak menaki terus wong digandeng dijak ning gudange Badullah delok ngisor nganti atap ku beras kabeh. Kowe kok kuwatir aku gentekan. Lah aku iku sak pintal setengah ora usah sak penuwun. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik sebenarnya. Karek ngenteni ya. Ngangger tambah tuwa ora tambah keramat. Saiki tapi sono alamate gitu. Jadi ono harapan lho. Kok nyatane kula ngrumat wong akeh ya ora melarat. Dadi sono trene wis ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya beras.
Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen ya di alasan piye-piye isane ngamal ku nek ana barang. Lah nek ana barang oleh ngamal. Supaya sing dikai rasungkan kowe kudu ketok lu. Lan kula termasuk amal kula iki nek mbok tiru. Aku nek duwe dhuwit ku tak ade toples. Yo toples yo ono 100.000, wah 100. Jadi perasaanku duitku itu kayak Nazaruddin. Maksudnya bertoples. Isinya ya rakyat, tapi orang 50.000 satu. Jadi aku nak ngekei cayatnya madang 50.000, kadang kena tamu tak kayak 100. Sawangan kok ijo uang kayak musa. Bujuku aja tak kok satu toples kok gede tuh. Wes kau tak kok iki ilmune wali. Jadi nak ngekei uang kesane dunyaku cek. Oke. Jadi kabeh ben. Lha iku Nabi yo pandu kono khairus sedekah maka ana anzurina. Nabi sedekah sing sisane wae cek ketok. Jadi kabeh ku ono ilmu. Sementing aja nuruti nafsu. Nuruti nafsu nyimpen donya kok kuwatir melarat, kuwatir ramangan itu setan, no. Iblis yo. Wa setan ya idumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan itu mengancam kamu kalau sedekah kok kowe iki redaksine Allah as-setanu ya itu kumul fakro setan tuh ngancam kue nak sering sedekah kue diparingi tapi nak dikelola secara syariah tadi itu tidak sih. Makanya kamu punya dua pilihan. Madzhab Abu Bakar itu yang angel kesukese bersuke lagi lo mau itu yang angel terus jumlah yang dikasihkan miliar bukan 1 juta tadi tak hitung Utsman tadi berapa 1.000 dinar itu yang rupa dinar itu loh belum unta belum itu 1.000 dinar sak dinar 4,2 gram itu sekitar 1.000 apa? 4.000 gram. 4.000 gram kali 500.000. Ono 2 miliar. 2 miliar. Ikut yang dikekno perang Tabuk belum sedekah-sedekah yang lain. Sampai Kanjeng Nabi saking sungkane muni ngene. Nabi dawuh ngene. Wis man kowe nglakoni apa wis ra ngarah disiksa pengira. Saking kakeane. Lah bar ngekeki emas sik takok ngene. Ya Rasulullah, lalu kafilah yang berangkat ke Tabuk itu butuh kuda berapa? 1.000, saya nyumbang 200 sak pakaiannya sak konsumsi. Butuh entah berapa, saya nyumbang di akhlas saya wa aktabiyah. Wah serah kebayang serah kebayang. Wah nanti mulai hitung sekitar 16 miliar. Kita tahu sudah kau kiai 16 miliar. Yo ora usah kiai ini lah terus wah ayo tok. Wah pola kan. Wong di duit sakmono mesti pola. Senajan to ayo kalah tapi mesti sok ora kepikiran dadi kepikiran. Duit sakme ini kok bojo wis tuwa. Mulane ra usah. Biasa ae ra suka kok 200.000, 100.000. Nang kiai ini coba listrik ngono. Keruwetan kan ilmu kelas tinggi ini napa? Wah, surah ilmune Kanjeng Nabi, ilmune Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman wis ilmu kelas berat. Nak niru Mas Al-Qarni gimana? Ayo niru sapa? Jadilah diri hebat. Kita bangsa yang berkarakter. Wa qala lan dawa sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Gawe ngene komentar itu. Fama hiya illa jifatun mustahilatun alayya kilabun hamun najtibaha. Fa intas tanibha kunta silman li ahliha wa intas tadibha nasa'atka kilabuha fama ya mongkorano te donya iku ila sifatun kecuali muk batang sifate batang mustakhilatun kang dipaesi rubah makna dipaesi donya ku hakikate batang cuma sawangane ku api alaiha kang iku ing atase donya kilabun ti pira-pira asu sing berebut donya ku asu rasa tersinggung biasa. Kita itu semua daplek. Komentari asu tenang biasa. Nama biasa. Hamuhunna kang utawi cita-citane utawa karep-karepe utawa karepe kilap iku ijtidabuha iku ngrebut dunya. Dadi sing ngrebut dunya wah suka kabeh. Fa intas tanib mongko lamun ngeduwi sira hak ing donya kun tak sing gawe Mas Safi lho ora kula. Dadi kula ra melok-melok ngomong ae. Fa intas tanib mongko lamun ngeduwi sira hak ing donya kun ta mongko ana sira iku silman berarti ngajak damai li ahliya maring penduduk donya. Asu kok lagi rebutan balung, kowe ra melok-melok ya berarti kowe ra perlu perang mbek asu. Tapi nak wa intas tadi lamun melok narik sira hak ing donya, ana asu rebutan balung. Kok kowe ape melok jupo? Ya nazaat mongko nglawan kaing sira apa kilabua asu-asune dunya. Mulane nak kowe kepengin ra tukaran mbek asu ya ora sampe lok ngurusi dunya. Tapi kok mati. Kelaparan padha wae.
Kalau nanti cerita nih, ketemu wong alim sing, jadi ini ngalim. Kalau cerita ngono niku. Imam Syafi'i iki iku, agar muni batang nyongkone elek. Dene ra menangi ana batang gerek. Cangkemmu. Dadi Imam Syafi'i darani donya iku batang. Batang konotasine kan Imam Syafi'i gak menangi ku sono gerek tongkol. Lah iku ayo batang tapi halal. Lah sifat dunia itu koyo batangnya suku, koyo batangnya gereng. Ya lah. Takwil. Oh dia seneng pol, bejine dhuwit semua nang pol. Aku tau ngomong ngene, kiai seneng dhuwit wis ra alim. Aku walian. Gak di dhuwit ku iso mikir. Kulo sering cocokan mbek wong ngalim-ngalim angkatanku. Mesti pendapatnya beda-beda. Wong kula nate diamuk malah ngene kurang ajar tenan. Gus, jangan ambil tamu itu orang mati cocok dengan tamu wah secangkem wae. Ucap kok elek ngono. Jadi mazhab ini wae. Padahal nak mazhab kula kan mirip Ibnu Hajar Al Asqalani kitab niki. Wong nak kenal pangeran. Iku ambek makhluk mesti ra ono enake. Jadi mirip kula lah sono bener kula niku sono bener. Kula jagungan niku ra mati. Dan iku cek urung pati bener blas, tapi yo kiai. Mau kitab iso. Tapi dekne keberatan ono teori wong ra duwe duit kan. Dari gak realistis. Bisa ora di dhuwit ra masalah, Gus. Donya kan alas ra ono sing duwe. Dadi gak di dhuwit mau alas semek pelem ra ono sing duwe. Saiki masalah terus mau ditakwil. Ngopo ditakwil? Anu bos, anu. Tapi saiki dekne rontok melarat. Kulo syukur. Pegatan uripe ruwet macam-macam. Wah, jebule bener jenengan, Gus. Kulo tambah usuh tambah melarat. Urung tak pasono tambah nemen. Urung tak pasono tambah. Ya baik kalau suwun sementing kabeh ku iki kabeh napa. Kowe ngingkari dhuwit iki jabatan yo piye ana nabi saleh sing duwe pangkat duwe napa. Nabi Musa, Nabi Ibrahim itu nggih raja, Nabi Sulaiman nggih raja. Nabi Dawud nggih raja. Ane teng Quran nonton ayat apa? Apakah kamu menghasuti barang-barang sing ma'atahu wa min fadli? Kowe ra iso. Dawe pangeran nganggo tahqiq faqat ataina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa ataina mulkan azim. Mulane ngaji. Makanya saya itu sering kritik orang tasawuf. Orang tasawuf itu berlebihan ketika mengkritik dunia mbek pangkat. Itu ya keliru. Quran dhewe ngendikan am yahsudunan nasalama atakum wa napa min fadli. Kowe aja geman hasud mbek wong karena dia punya pangkat. Faqat ataina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azim. Saiki alu Ibrahim wong saleh ta saleh. Buyute saleh Nabi Ibrahim duwe keluarga besar, zuriya-zuriyae kaya nabi-nabi Dawud, nabi macam-macam. Iku ya do duwe kerajaan. Tapi dikelola. Saiki Nabi Sulaiman sugih. Dekne ora tau mangan enak. Ujung-ujunge sugih nggo bangun Baitul Maqdis sampai kabeh berlapiskan emas. Ujung-ujungnya Nabi Dawud sugih ya dienggo bangun Baitul Maqdis. Kanjeng Nabi melarat. Mergo Nabi ngumpulno dua kebenaran. Melarat ya tahu, sugih ya tahu. Bareng sugih mimpin Madinah ujung-ujunge nggo berantas kekafiran, nggo direkno tauhid. Jika dengan kekuatan pasukannya Mekah Madinah ora oleh dijamah wong musyrik. Berarti pangkatnya Nabi digo apa? Menghilangkan kemus. Nah umpama wong tasawuf kan ra iso mangane kangelan. Ketua RT lho orang. Pape gaya aturan bar maghrib jam ngaji, mau RT orang. Makanya ngaji, jadi yang soleh jabat ya banyak, yang soleh gak jabat ya. Lah sing ra jelas ngene iki sing ra ono, kowe ini ra ono kembaran. Maksudnya sufi ora, ahli fikih yo ora, kabeh ora, tapi wani urip. Wah, itu pemberani tenan iki. Aku yo ora ro, kok sampean takoki pangeran dunya opo sampean jawab iki yo ora ro. Nah, kula duwe jawaban opo mulang. Mulang sapa? Tiang-tiang iki. Anake takok. Wong niku yo ngaji. Tak mulang pisan. Lah kula kan ora. Kula teng omah yo mulang ning Kudus yo mulang ning kene mulang. Aku kan kalian kesempatan. Tak mulang pisan gitu. Orang. Wes muga-muga sepuro pangeran. Nggih, semoga yakin Allah Rahman apa.
Wal maqalatul khamsun te maqalah kang kaping 50 iku ngene an Abdul Faid sing Abdul Faid bin Nun al-Bisri wasmu utai asmane Nun iku Tauban bin Ibrahim. Wakila al-Faid bin Ibrahim. Wa bu te abai sinten Tauban opone bin Nun iku kana naubiyan wa wa ahadu waktu. Tiang naubi tiang daerah iku wa utawi jenenge sapa Gunun. Mari jenenge wis beda, mergo ora KTP ini. Sing sitok muni Tauban bin Ibrahim, sing sitok muni Faid bin ora ono kakak iki. Lha jenenge kok bedane kok akeh kan. Sing sitok muni Tauban, sing sitok muni Faid. Bapake padha ngene iki apa? Ibrahim. Lah ya padha-padha bin. Lah ya ning jenenge bapake kok ora ning jenenge anake iku aneh. Aneh ulama dhisik ora aneh. Ya bukan dhisik ora ono pendataan KTP ora. Pemene registrasi HP ra ono. Jenenge akhire ya wong dhisik wis angel. Wawa te Dunun ngomong nggih mergo dekne terkenal mek jeneng niku, terkenal lakope napa? Dunun. Wawa te Dunun wa awhadu waqti. Wong tunggal maksudnya orang terbaiknya wong tunggale waktu periode iku apane ilman ilmune wa waru anan waro ini wa halan lan tingkae prilakune wa adaban lan adat. Wa kana lan ana sapa Dunun rajulan wong lanang mahifan kang kuru. Takluhu kang ngunggahi maksudnya kang nimpali hu ing Dunun apa kumroten kemerah-merahan. Itu maksudnya kuru terus wajahnya kemerah-merahan saking seringe melek. Laisa ora ana sapa Dunun bi abyad dintihyati kelawan putih jinggot. Ya mau ana siji loro. Ya nabi lah. Tufiya sanata khamsin wa arba'ina mi'atin kabudute tahun 245. Ini termasuk idolan Imam Ghazali, idolan ulama-ulama. Teng Risalah Al-Qusairiyah, kitab panutane Thariqah itu kan kitab napa Risalah napa Al-Qusairiyah. Jadi ngeten kalau terang masalah Thariqah. Thariqah itu semuanya baik, asal yang sudah di-ACC di Thariqah napa Mu'tabarat. Ya ada macam-macam lah, ada Naqsabandi, ada Qadari, ada Tijani, Safari macam-macam. Masuk Thariqah. Tapi Thariqah itu ya detail ya, butuh guru macam-macam. Tapi yang jelas untuk saya, untuk sanad kita, kebetulan kita lah. Jadi sudah bahasa sopan kebetulan kita. Dulu Mbah Mun itu punya mbah, namanya Mbah Man. Dia termasuk beliau dari Lukman, Mbah Man. Mbah Man itu Mbah Mun ya gurunya Mbah Mun. Ketika beliau ngaji di Lukman, ngaji sama Mbah. Itu dulu ngaji sama Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato itu kakaknya Sayyid Abu Bakar Sato yang ngarang I'anatul Talib. Saya itu tahu banyak karena Sayyid Umar Sato punya cucu hidup di keluarga saya. Hidup di Sedan dan yang di kholi terbesar di Sedan namanya Sayyid Hamzah Sato. Itu cucunya Sayyid Umar Sato. Dan Sayyid Hamzah itu dekat sekali dengan mbah saya. Singkat cerita Mbah Ahmad Su'aib itu, mbahnya Mbah Mun itu minta ijazah Thariqah sama beliau dilarang. Kemana gini, cung kowe iku wong alim sebenarnya mulang pondok. Wis Thariqahmu tak ganti kitab iki. Terus dikasih kitab Ar-Risalah Al-Qusairi. Mulane ngene Jawa akeh jenenge Kiai Qusairi iku anut sing aran kitab Ar-Risalah Al-Qusairi pengarangnya jenenge Imam apa? Qusairi. Lah dhisik wong ngarang yo ora niat ngarang kaya ora koyo disertasi terus gawe skripsi ku ora ape ngomong ning dosen kok naik dhisik ora. Dhisik ora ana wong ngarang kitab ning ngarang saking ikhlase ku ana kancane takok. Terus disurati, misalkan wong takok. Dhisik kanca dhisik yo do waras ora takok carane sugih. Takok carane usul ilallah niku sepundi terus disurati. Lan derene Ar-Risalah iku surat. Al-Qusairi amarga dikarang Imam. Jadi ora niat ngarang terus disurati. Kena ben dadi wong saleh ngene iki. Kaidahe ngene-ngene. Terus syaratnya dadi wong saleh ku niru wong, ora oleh langsung niru pangeran. Kudu niru wong. Piye-piye pangeran ku qadim ora kena ditiru. Mergo qadim mek hadis ora ono hubungane. Kita iku hadis pangeran iku. Qadim niru pangeran ra mung. Kowe wani niru pangeran ra mangan, ra nyekel dhuwit. Aneh-aneh. Tapi niru Kanjeng Nabi kekasih pangeran lho kowe apane? Gak musuhe pira-pira. Aneh-aneh. Rasa GR. Niru ku sing babak, napa? Gandeng ya babak ya sing gandeng sing. Terus wong Thariqah niku gadah madzhab ngeten Kiai Fuad. Wong kudu duwe guru, pokoke kudu duwe master.
Alasannya ketika pangeran nyebut wong soleh, mulane iki wong-wong kampus kudu belajar dari ini. Mereka kan biasa textbook membuat referensi, membuat perbandingan, menyimpulkan sendiri. Itu kalau dalam thariqah masalah, orang itu butuh guru. Sampai ada kata-kata manta alama bila syaihin fasyaihuhu syaitan. Karena begini, ketika Allah nyebut wong soleh, rungokno tenan iki disekseni malaikat. Ketika Allah nyebut wong soleh, iku sing disebut manusa. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Disebut siratal ladzina. Dalan sing lurus apa dalane wong-wong. Wong-wong iku manusa ta langsung pangeran. Dadi wong nak kepengin soleh yo niru wong soleh. Mergo iku sing iso mbok tiru kene niru pangeran roh wae ora. Terus beda kowe iku kok hadis pangeran kodim. Mulane Siratal mustaqim mesti ana apa Gusti? Siratal ladzina. Dalane wong-wong sing an'amta. Nyebut master, nyebut percon. Nah dari situ ulama-ulama nak ngarang kitab ku nyebut manaqibul akhyar. Lah kitab Risalah Qusyairia iku nyebut Dinnon sejarah ngene, Abu Yazid ngene, Abdul Qasim Al-Junaidi ngene iku dicerita. Lah iku mergo dekne nyebut sing alladzina an'amta. Wes paham. Dadi niru guru, niru wong iku ana perintah Quran. Malah mereka takut. Dasarnya apa? Ada hadisnya enggak? Kowe iku ora roh, amen takok. Kowe iku ora butuh hadis Fatihah sing mbok waca bendina iku siratal mustaqim, iku sifate siratal ladzina. Dalane wong akeh. Berarti butuh master sing rupa wong. Wong iku dalam konteks ini ya guru. Bocah kok kandhanane angel tenan. Mulane terus kitab-kitab tasawuf iku nyebut guru. Sali Ibnu Athaillah ngarang hikam disebut Abdul Abbas Al-Mursi niru Abdul Hasan Asy-Syadzili. Abdul Hasan Asy-Syadzili niru Abdus Salam bin Masyis niru nganti tok Sayyid Idris nganti tok Sayyid Husain Sani Husain Mahdi sampai Kanjeng. Makanya kalau sering nyebut guru-guru kula mergo siratal mustaqim Quran orang ngendikan siratuka ya ora tapi siratal ladzina. Cek ngandel ta kowe cokot kandhane. Kita bisa berpikir ngapain anut orang lain kan sama-sama manusia. Iya padha manusane tapi kono pinter ke goblok. Ora ora beda-bedane. Kono hafal Quran, hafal hadis, saleh ra tau pacaran, ra tau kedunya. Kok terus mbok padakno kowe sing nasu kebutuhan. Ya paham ya melane la Risalah Al-Qusyairia itu cara ngarangnya itu nyebut manaqibul akhyar, sejarah-sejarah orang apa? Nah, itu terus sebagai pengganti thariqah di ahli ilmu. Mane koyo kula nu hakikate ya thariqah. Tapi ya model ngeten. Lan kula gadah kitab itu nganti lali jumlahe. Kulo sinau dhewe kadang wonten tamu kulo kan. Lah kan sampean ngaku saged maca tak kei. Dolan nggonku. Kulo cek duwe seri doblane kathah. Biasane ana kiai kok seneng sinau. Gus kulo ora ndek kitab niki. Biasane tuku ya kangelan. Kulo kadang nak tuku nganti nang Mesir, tuku Libanon kulo. Nah pas ra ono teng Indonesia nggih kita kekno. Kita kiai ne saleh ana nure ngono. Potongane rong pati seneng duwe ngoten nggih. Nak njaluk tak kei. Tapi nak njaluk gaya-gayanan tok. Untuk kita bagus banget, agai. Kan ketoro, raine kan ketoro. Orang butuh muka syafah kan nulis ketoro kayak orang. Nah iya tak cerita. Lama-lama Imam Ghazali Dewi itu nak ngarang kitab Ihya. Misalnya kita habis sholat, berditerangno syarat rukunnya mesti temeriku hikayatu sholatil khosyin. Cerita-ceritanya sholat itu wong subuh-subuh. Termasuk cerita sholatnya Sayyid Ali Zainal Abidin ketika Umar Kobong tetap enggak menghentikan apa? Sholat. Terus sholatnya Sayyidina Umar ketika kena panah ditarik loro terus beliau dawuh kok tarik pas aku sholat. Pas sholatku usul ditarik gak kroso. Nah, itu artinya ketika mencontohkan sholatnya orang khusyuk, kowe kan gak iso gawe contoh Allah. Contohnya tentu manusa soleh sing sholat. Disebut ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Berarti butuh ladzina. Wah ana wong mandiri kita bisa berpikir, kan bisa belajar lewat buku-buku buyut. Wes saya ngandel aku tak ngandel wong-wong. Ayo benjak tadi. Ya jenengan ning ngarepku. Gak aku ora kaya Imam Syafi'i. Saya sangar tenan. Just tenan. Wong kok tenange ngono aku. Kok tenange. Lah yo terus piye nek wong ngrasani aku? Berarti dia lu khianat. Lah iya. Iku berarti aku wibawa.
Alhamdulillah kok apa? Bisa. Nyatane ning arepku ora napa? Ora. Wa kana rajulan nakhifan ta'lu khumrole sabi abjadil atau fiya. Kullu khaifin min syai'in harifun alam dimen. Terus ada. Alhamdulillahil amizan muntahidan wa mablagha ridha sinatul arsy. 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 Alhamdulillahil amizan muntahidan wa mablagha ridha sinatul arsy.